muatan lah tronton muatan mong papat deh naik selawe kipi Rono, gak nih truk jembatan truk. 10 dino ini praya gato uang wis gonta ganti uang. Gak urung hilang kowe. Berapa dadi? Kacang. Iya, gue 1.5. Cuma ini mbane mblenger iki, so teko. Ora ukur. Ayo abot kabeh. Malah bingung dhewe nek malah ni kepiye rek arep iki. Aku kan nang ngetone padhe ninja sik. Ayo. Ngisi songgo sedeng bula tak kira dintep ning kon gelas e. Iso. Ngombe sik, Dik, njaluk ngombe, Dik, doan, Dik. Aduh, gak dilingi, Dik, gelas e aja digontak-gantekke sik. Pan ora ndak bene kae wong gelas wis tak anu ndak titoe dijimuk lho sing ping kae wis tak dhewekne malah dijimuk. Bekas murah iki. Iya wong e tak dhewekne tak. Dhewekne ndak titoi ndak dinggo ngombe karepmu aku ora ngono. Iki karo ya. Kowe aja aku kuwi. Lah tak dhewekne lho ndak titoi ndak jimuk gelas kuwi ngopo? Aku ngono. Iya. Tasik, yo. Tasik, aja sra jiwa. Ya, lampa lungkuh. Yo. Rakat aja. Yo. Gila, kedur. Yo. Alat baca anak ceklek ya. Yo. Lampa lungkuh. Duh, mari. Alon, Mem. Kae, gone si mar bali kae. Ono opo, Mem?
Kabeh diseneni Gino.
mati. Ngarep. Kayak wong ngamong tamu. Enek terkae oleh nonton. Tak pengen nunul. Loh, kok sana yakin nunul. Balik Pak. Ora yo. Ini sandara sik. Coba ini. Ora jelas diantar. Ono kok ono. Sowe to. Yo. Terus loyo kabeh. Tak tinggal Pak. Terus. Terus. Nah, hey. Nah, lundungno sik. Ye ye, mar mar. Ya. Wah. Ayo, grek. Utang wedang Pak Pur, aku kan bayar. Loh. Gue. Ngantri. Woi. Gue urung. Wedang utang. 375. Mar, hasilmu Mar. 300 mar lumayan mar. Berarti 300 wong 6.